ini biasa mati. Aku nggak ikan dong. Ayam. Apa itu pilihnya Sas? Cerita nih. Tahu. Halo Jack, goreng tempe. Malah dibantu oleh goreng tahu. Terima kasih semuanya sudah nonton, sudah memanteng, sudah melihat. Ini goreng tahu buat bacaan guys ya. Tonton terus pokoknya. Maknya, oke, ya. Jangan lupa. Tutul tombol abangnya, di like, di komen, di share. Dandani panjang. Ceritanya dandani panjang. Ini jenis tahu digoreng. Tahu digoreng. Terus nanti dilanjut lagi guys ya. Terima kasih. Jangan lupa subscribe, like, komen. Kata saya ini banyak ya. Terima kasih, salam seger waras. Dah, ngono Mak. Wis ndang kowe ndang. Wayahe. Pinggir-pinggir. Papat. Sideh kidul, si celor. Grambange rumpuk kaya hah? Pinggir seger. Ya dhuwure engko piye-piye ngene wis. Terono. Nyanyi kok nek bocah cilik-cilik njaluk. Ya, terus tambah sithik. Wes, nggo sithik ora mungkin. Nggo padha. Nah, ini ditempel-tempel, tak walike anune. Tak walike wis ta. Anak tempe. Wis tempe ning janganan. Tempe menganak tempe lah. Kanggo sendok tidak nih. Karo ditus. Tuh panggangnya gosong, guys. Hihihi. Mateng kok jare sapa ora mateng. Wis digodhog sampai ora iling kok. Asam halus. Kecap manis. Kayak ini gitu. Biar seenak ya. Terus wis kurang panggang pitik ambek payah. Payah ning ngisor kusik mlempem. Wis bagus. Wis jos. Saiki nduk ning ompreng cilik jangan. Ompreng engko lawe cacak.
Mimin makan di apa iki? Dasar ndok tok ngene iku. Apa? Mimin. Tahu mie. Endok ya apa-apa ndok. Tok Pak masak. Bar kuwi wis ya. Bar kuwi bar. Ya. Wis. Tukang tanduk sapa? Ya tak dadar wong dak doyan. Bisa ngerti. Ibu kolak ya. Ditambahi aku ya, ditambah uyah nih. Tambahi Pak nang kowe sing rahan-rahan. Pak piro? Dia gugudak telo. Komprangnya tak masin resik. Yuk, di ratakno. Nah, oke. Kurang garam, guys. Nanti diulek wae. Wis tahune bar, ceplokno ndos cicak demen. Gampang lanjut gawe kolak, guys. Kurang lagi ditambahi apa? Wis. Rampung. Urung rampung ke nek gawe omah nguri. Piye kuwi? Ndang mangan kolak, ndang mangan kolak. Ya, anget-anget rodong panas. Wis ndang dikak ngisor nang mak dhewe ya kok sak. Sarta yo ora patek hong nak kolak ngono. Ya wis iki dadi pateni sik. Lho tak wangi mangan. Mak ibu neh. Ah. Jane legi ya. No. Ger. Seger mbok maneh. Opo kok? Lodong maneh. Ora rodong kok, anget. Ana. Aku yo nek gigit ya ora urung mboyak. Ndak makne isine. Panas sih ya. Pamer velocity-ne. Enake kolak mangan kolak, guys. Malam-malam Yes. mantul. Mangan kolak, guys. Dadi pangan kolake dadi pangan. Nyah wis kok iso. Meneh ijik ngono. Oh, Dipoling dalam. Nek mangan bareng enak. Tapi aku ora mangan. Piye? nikmat. Labene kok nyuruh. Beger ayo mah njaluk kolak ya. Jek tangenge wong akrane sing mangan. Kono nek carane ber mangan. Delok sawahe lho lebet ditikus kabeh. Bapakne. Lah sawise piye apa dhewean? Bajo tapi apik. Merek sukete ngene bajo. Agane lak suket, obat suket. Mundak. 250 jerine mangkane parim jos aku lho. Sukete nggonku hargane normal ora rega rarang aku ngono lho. Pak Isul iki njuk sing rega biasa malah dadine sukete jambul. Wis. Oke pemirsa, kolake jere rasane enak, guys. Iki mang sedina ora leren pokoke ngurusi megake bubrayo omah wis rampung karek gendengi, masang genteng, renge satu empyak yo urung besok pokoke. Di atasi besok. Aduh kesel wis guys, mare angin barang. Ya wis oke pemirsa ya, kontene yo ngene-ngene iki lagi dandan omah pawon sing dienggo kandang jere kandange kon ngaleh. Iki wis taleh lho, Pak taleh tapi urung pindah total, masih beres-beres mumbruk kabeh kayu-kayu pokoke nek 3 dinunan nata kuwi. Engko sesuk milih gendeng-gendenge tinggu sing elek digubak sing apik di nggo. Dene ngene pemirsa, besok ijek lakone ngopeni wong sing
ketiga harinya. Oke. Jangan lupa ditonton, di-like, di-komen, di-share ning akeh yo. Muga-muga berkah barokah. Amin. Barokah kanggo semuanya. Rezekine aku biar ngalir ngono lho. Amin. Kok kaya kandang dero, ya Allah. Iki piye terus piye ngono. Oke. Jangan lupa ditonton, ditutul tul. Wis kabeh ae sing nang luar kota, luar negeri, luar daerah. Iki kandangnya ape pindah ya, tapi iso nek pindah ya di-review. Iki sementara ijek dandan. Belum selesai Mas Bram. Oke, cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten yang selanjutnya. Wassalam Waalaikum warahmatullahi wabarakatuh.